Nah, ana penyanyi tangane mesti ngremeh, Pak. Sengit aku asline. Ah, sengit po meri. Sampai nek pengen sampean kono aku tak kene wae ah. Tak job ten Pemalang, Pak. Tekan Batang niku mlorot e. Sekedap iki mandeg. Kula mandeg ana apa, Dek? Sekedap. Kepoyo. Lebar kepoyo niku tak intip saka dhuwur mobil. Ya Allah ya Rob. Gedine sak mlinju kae manuk. Oh, mboten sing sak mlinjune ku napane? Manukmu iki gedine sak mlinju ya. Mboten sak mlinju. Piro? Sak klentheng. Iki penghinaan nasional kiai kok intip penguyuh. Inilah kiai perkintipan. Wes lungguh. Lungguh kelangan neng iki. Eh, Bu. Sampai ngguyu pun nangis. Iya. Sing do meteng. Ampun dong gagas pendek. Enggak tiru. Napa ne? Tiru. Nak gagas kula. Nak wong meteng, nak nganti gagas pendek, engko anake mundak tiru pendek. Oh, tidak bisa. Lah kok tidak bisa? Tetap anak bagus lah. Lah kok bagus? Mau aku ora melu kae iki kon kaya aku ngawur sampean. Ya ono wae ojele dagelan elek. Lah semare dadi duit. Lah iya. Ora usah nebrak-nebrak. Ya dadi kiai ya seneng ya. Ya. Lah kok piye? Nyambut gawe sedile langsung dikirim kaya ngono akeh iki. Lah kowe urung dikirim? Blas. Lho nyanyi le urung kok njaluk kirim. Nuwun sewu bapa. Piye? Nek ngunjuk ampun kathah-kathah mangke. Ra plempukan. Bakul omben-omben kok kiai. Sik terus kene. Pro rawu. Jadi sampean le ngupokoro anak awet cilik wis pirang-pirang miliar hasil. Cegah lek nak loro, didik. Nak nganti anak pun besok ora jadi anak soleh malah jenengan dipidono dening Allah, rugi besar. Mula monggo lewat pengajian iki kula ngemotaken sing don duwe anak mirungkan Pak Mu'arif. Putra panjenengan monggo didadekke anak soleh. Carane didadekke anak soleh ana loro. Siji nganggo tirakat. Loro nganggo ragat. Tirakat maknane aja dilalekke. Panjenengan donga dhateng Allah gegayutan kali anak. Neng kadang-kadang wong-wong niku bar salat ora ndongake anak, sing didongake sing dijaluk karo Allah donya. Ya Allah, muga-muga tambah rezeki. Ya Allah, muga-muga panene sae. Donya terus. Monggo lewat pengajian iki mulai mangke badal salat subuh enjing anak selipkan. Rabbi habli minas salihin. Allah. Aku tiru-tiru Pak Mu'arif. Sing duwe gawe maca Quran dhewe, sing apik jane, sing protokol anake, sing maca Quran pakne, sing nyanyi mbokne. Gatuk ning nak kiai aja. Kiai kudu dipasrahke Kiai Kendal Slamet Khalifah. Ngono. Nek dijen aku ora tekan kene. Kiyane jenengan. Heeh. Deklane kula nggih. Blas ora dijak kowe. Ora dijak. Ora. Ora sida pengajian. Lah kok ngono? Udan. Panji niki tolak udan, Pak. Ngubuk saking tegowan dugi ngubuk terus, Pak. Lah, kula kandha, Ndek, ndonga dhateng Allah, Ndek. Muga-muga paringi tingkas terang ben awake dhewe lae ngaji nada dan dakwah sukses nggih insyaallah ning lha niku iki ana rega ana rupa ya muni ngono ya tiru-tiru kula ya ngono lho medene ana regane nek rupane tetep ana heeh regane ya mbuh anu ceplis ya monggo nyuwun dateng Allah anak sing soleh sebab Pak, iki lagune aja kuwatir, Pak. Sak kaset metu kabeh. Wong iki wis dikontrak Pak Mu'arif, nak jenengan betah, kula mangke mudhun sik,
musiknya ki nganti subuh tengani. Kerek betah porak sampean. Kok penak teman nak sampean kok sing rekoso mburi. Ya. Cacili ya. Nyuwun dateng Allah jaluk supaya anake saleh. Ben kekudang anak kulanan tan sabedi mring Allah Maha Suci. Uga marang Rama ibu ngedohke tindak Allah ora duwe sifat adi kang dikung keset samu barang karya iku pantes den sing kiri sekar sing tak aturke mengku pitutur cirine anak soleh sing kudu diwujudke sing sepisan wakana taqiyah sing nomor loro wabarrom biwalidaihi sing nomor telu walam yakun jabbaron ausiyah siji takwa dateng Allah, nomor loro bekti dateng tiang sepuh, nomor telu mboten sombong marang tonggo teparo marang sak podo-podo. Kae mau sing tak aturke cengkok kiai cakepane. Nak kepengin ngerti asline, ayo Mbak, diaturke. Langgam ngimpi dibawani terus digawe palaran. Ayo. 3 juta ndekem tok akeh tunggale. Wih yang kene cepat ya Pak. Ngomboroning tapi digawe palaran. Wah, penak tenan iki. Apa enak wong rumah lewo penak sampean. Ngamboroning awangan. Yo. Yeah.
dasar papane omber sone pena sing rawuh kathah. Jan matenan. Pengajian ya campur sarinan ya langgaman ya dangdutan kosetan. Wis komplit kae komplit jerit murah meriah. Kandhani kok trimo dagelan apik kaya ngene trimo 100. Mboten selawe, Pak. Kowe mbok aja sok nganyang. Pripun? Wong tandur wong matun takokno ke ibu-ibu. Sekesuk jethuk mung 20.000. Lah kowe nyekel mic iso nyekel bokong penyanyi? Mboten saged. Ora iso. Penak temen bokong kremo kake tangane pendek. Lah ngapa? Ora kena, Mas. Mula tangane niku sampean iki mbok yo ngadeg. Ngadeg. Ambak ngenten iki wong drijine 11 ketok wong. Heeh, ketong sing akhire. Iki jabatan nasional lah. Driji kok 11 10. Ketong. Wong wis cendhek drijine 11. 10. Drijine 11. 1 2 3 4 5 Ngadeg. Kae madhep kidul. 0 4 6 7 8 9 10 11 lho, Mas. 11. Ora 10. 11. Baleni. Ciro lupat monem dari jok please kandani ya nuan saya mau ngomong di tumuk juga ketoro kue dudu driji ya apa wong kue udel bodoh lah kok ini pendek kok musuh ceplis ini podo karo lombok sentlip nemplek ning tahu bacem lah kok saget lah kue lombok e tahu ini kue ini lah kok dunia kalau ini pasangannya sinten lah badi nah. Kerih nontok ojo mas ojo satu kok diduduk isi rai nuan saya lho pak wong ini ahlinya olahraga pak olahraga mulu apa itu medekol 200 kok yuk ngunuknya lho mas iya piye panggil Mas Wirin satu keplak mau ning piyai ini pendek itu ora tau nesu kok ora tau nesu diunek no elek-elek mbut nate nesu ora tau nesu cah elek meneh kok nangis malah guzu ngoten iku nek dilok-lok no kayak mpringis ngoten iku guzu gitu ora piye ini tau joget to ya ayo joget kene lho mas tak kok tak ibu 10.000 kowe angger gelem salto jungkir balik ning kono 100 yo jungkir balik ayo langgam ngimpi tutuk sing penak le Serepa,
monggo, monggo. Joko susu. Prabu. Ngosek-ngosek, aja ke susu. Ngeten. Kok kaya barang colongan nah. Teruske. Ngosek. Mbok yo alon-alon lho, Mas. Alon-alon. Aduh, iki jentik apa driji? Ayo. Yuk. Ngosek to kaya barang colongan bae mbok yo alon-alon. Kungkung ngene. Panggah semene iki yo ora kesel lho. Ora kesel, aku yo ora kesel. Ora kesel. Terus. Lah nek padha Pak Arif lah kuwi kesel. Terus ke. Aku nek muntung wae. Mosok aja kesusu. Mutungmu piye? Nek kadung erosi mbah wae. Emosi. Wah, emosi. Oh, emosi. Padune Pak nyekel. Nggih. Padune Pak nyekel. Nek nubruk kenceng mriki kok. Asli kok milih kok sengit aku. Aku wi urung kok. Nah, wis. Penak. Persis kethek anyang-anyangen. Iki. Aja. Iki penghinaan nasional iki. Kok penghinaan piye? Kok kula kok padha kethek? Lho persis kaya kethek anyang-anyangen kaya mau. Kula kula kaya kethek. Heeh. Matur nuwun, terima kasih. Lho. Seneng. Lho kok tenan? Paling seneng kula, Pak. Kok ngono di ana kethek ajine gedhe, Pak. Karo penyanyi gedhe iki. Oh, karo penyanyi telu aji ketheke. Aji oh. Penyanyine lho, Mas. Aja ngenyekke, aja glewanan kene. Kenyataan kok. Piye karepe piye? Penyanyi telu nonton kethek nang Bonbin bayar piro? 20.000, Mas. Apa ana kethek nonton penyanyi bayar? 20.000 aji ketheke. Ora ngono, Randek. Sok penake aku sampean iso protes. Aja ngono to, Mas. Mosok aku mbok padakno kethek. Di samping ke mau berampung kaya wong mendem. Hah? Iso banyak ngene kaya wong mendem. Lah iki ana lagune oplosan tutuk Mas dados. Iki kiai siji iki penak tenanane. Kene ambekan ulur ra wis. Dioplos Mas Pendek ya. Ayo. Lah ngoplos kok modele sak mene lho Mbah Yai. Ngerti kene. Ayo. Lho ora raine ning dhuwur, raine ning dhuwur. Ora gaduh. Ora gaduh, Pak. Yo. Rumah sakit tos disunatno iki mau jebul kok idagelane ya, Mas. Wis sunat. Wis sunat, Mas. Dadi apa ora? Alhamdulillah. Alhamdulillah dadi. Ora wene. Lah. Lah tak kandhane ngamplok. Astagfirullahalazim. Iya, iya ini asli ya Allah. Iya.
apa ora mikir yen iku bisa rusak pikiran aku meneruske kinurmatan lagune oplosan nggih ngetren ngetren apa akeh para kadang-kadang nom secara umum cah nom-nom do mendem-mendeman nggih napa nggih padahal Allah wis manti-manti sak temene minum-minuman mengundi nasib kuwi kabeh salah setunggalipun contoh perbuatan sing di larang dening pangeran merupakan amalan setan. Allah manti-manti fajtani buhu la'allakum tuflihun. Tinggalkan minuman, tinggalkan mengundi nasib, tinggalkan perjudian. Kabeh iku mau. Nak ditinggalke Allah dawuh bakal nemu keberuntungan. Tiang sepuh sangat berperan. Bapak ibu monggo putra-putra dicek lingkungane. Sebab lingkungan sangat menentukan abang ijone anak. Buat lingkungan yang kondusif, buat lingkungan sing sae. Lah nak kula pesen ben jenengan ora repot lebokke pondok pesantren. Lingkungannya agamis, cedak kiai, para kanca-kancane do sregep ngaji. Sregep maca Quran. Akhlake tertuntun. Yi nak tak pondoke ora iso dadi pegawai negeri kok yi. Nak tak pondoke iki do dadi kiai tok. Padahal tanggaku kiai wis akeh meni. Rata-rata anggere tak saranke pak putrane pondokke. Alasane nak pondok ora iso dadi pegawai negeri. Lha apa sing dadi pegawai negeri tok sing mangan? Guru SD pegawai negeri, masa kerja 30 tahun, golongan 4A. Gajine trimo 5.500.000 sasi. Kerja wis 30 tahun. Iki penyanyi niki mboten pegawai negeri, mboten pegawai negeri.
sedino ping telu job esok awan bengi sak tutuan telung atus. Berarti sedino telung atus sangang atus telung tutuan jajal nak sasi sangang atus ping telung puluh pitulikur juta niki kandani kalah kepala sekolah SD. Neng kadang-kadang ono sing kepengin dadi pegawai negeri banjel rene sogok rene. Pendek niki mboten pegawai negeri niki wae enjing pun main. Berbedok main dalu kalih kula ketok regane. 100 ping 3. Mayan 300. 300 matun ora pirang dina niku. Mula saka niku lebokno pondok pesantren. Supaya bocah niku mudeng babakan agomo. Mudeng babakan agomo. Ning jero Quran Allah wis dawuh. Nah anak sampean ning pondok njur kiyaine kondo, iki maknane kaya ngene le Qurane. Insyaallah paham bocah iman diamalke dadi anak sing saleh. Kula niki kepala sekolah SD, Pak. Anak kula ora ana sing tak sekolah ke SMP. Ora ana sing tak sekolah ke SMP. Lulus SD pondok. Sebab kula yakin seyakin-yakinnya Allah janjeni nak kowe kabeh takwa karo aku tekae rejeki sing mumah-mumuh. Ngene ning ngono kok. Dadi wong-wong sing do rejekine pating telepok. Takwa syaratnya. Mula anakku lulus SD mondok. Alhamdulillah saat ini rezekine do teko dewi-dewi. Do teko dewi-dewi di DCI. Supaya apa mondok? Supaya takwa. Ayo tak aturke. Takwa cengkok dangdut dadi. Wes. Masyarakat kene iki do pinter-pinter jebule kok wes. Ngerti klebating sambuk kiai. Yo. Ana ra tak turuti takwamu ndak pateng glembor. Di dalam
bahagia di jalan kelebihan. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga dan jangan bersumpah dada. Derajat manusia di sisi Tuhan. Takwaniku tujuan pokok awake dhewe ndidik anak. Yang pertama, bocah kudu dikondisikan dadi wong sing takwa. Main tangkilah ya ja'allahu makhraja. وَيَرَزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Allah dawuh, nak kowe takwa, nak ruwet uripmu ning alam donya tak kai dalan padang. Sing janji Allah. Nak rezekimu seret, tak kai rezeki sing ora iso dinyono-nyono saka ngendi asale. Kuwi janjine Allah. Sing penting bocah siapke dadi anak sing takwa. Carane kepiye? Lah kaya mau nganggo ragat lan tirakat. Diragati, disekolahke, dipondokke. Lebokke TPQ ini madrasah. Kenalke basic Islam Al-Qur'an. Supaya akhlake anak kuwi akhlak Islami. Neng wong tua-tua saiki nak didik anak rata-rata ora rono playune. Jajal panjenengan takon sing niki. Njing Senen pendek njing SD ujian. Takon ana kelas 6 anggere ana le mangkat les le. Nggih, Pak. Lese apa? Matematika. Bahasa Indonesia. IPA, bahasa Inggris. Ora ana les SD, SMP, SMA kok les agama, ora ana. Dienrengke agama. Sing dikejar matematika, mula Indonesia sak donya angger lomba science and technology nomor 1. Amerika kalah, Jepang kalah. Kalah kabeh. Nah, urusan matematika Indonesia menang. Sudah bertahun-tahun Indonesia menang terus. Neng nak tekan iman, akhlak, nanti dulu. Mula do pinter hitung-hitungan, akhirnya ngitung dunyane negara saldo nol. Sampeyan ngerti iki, aku kepala sekolah kok. Nate kula laporan saldo 1 juta, tak tulis 1 juta. Aku diseneni, Pak. Aku dipanggil ke kabupaten. Ini kok ada saldo 1 juta. Lah memang kenyataannya turah 1 juta kok, Pak. Aja koyo ngono sih, ngengelke aku. Wis ditulis saldo 0. Sing 1 juta kon kelethak karepe. Itulah arahan-arahan sing ora duwe iman. Mula jenengan wis to, rezeki sing ngatur Allah, sing maringi Allah, sing sugih Allah. Allah janjeni, anakmu dadi anak sing takwa, tak jor rezeki. Siji nganggo ragat, sing ping pindho nganggo tirakat. Didongani. Angger bar salat, ya Allah. Muga-muga anak kula dados anak ingkang sae Gusti, manfaat. Taat dateng panjenengan, berkah rezekine. Awan bengi terus menerus dongake. Aja donya terus.
Angger ndi ya Allah. Gugu pari kula mboten pangan tikus Gusti. Aja pangan wereng Gusti. Wes, anak wereng blas. Mula kula sing tau dadi guru sing sakniki kita dadi guru, mulang anak uang ele ra ilok-ilok, Pak. Sebab wong tuane ora ndukung donga. Mula monggo dongake awan dongake mengitungake. Siang pantoro ratri mung cipta puku ulun utan ana liya kang eksi among sembah sujud syukur mrengkos tikang moho aku lah ing kono to wau ing tengahing wengi kang ana amung sepi ing tengahing wengi kang ana amung sepi sepi sepo lir aspa samun amung walang atogo kang saut sinaut mecah sepining wengi wengi kang sepi kaya mangkono ana saperanganing manungsa tansah njungkung marang Gusti Kang Maha Agung amrih tumuruning nugraha kang kajiwa lan kasarira dhateng para kulawarga sasadara wis manjer kawuryan asung sasmito bile sampun ngancik wancine goro-goro goro-goro kang jumedul ana ing jaman edan titikane akeh manungsa jak ngibadah rasane sungkan sing digedhekake mung keplek ceki mendem sak dalan-dalan kuwi goro-goro ana ing jaman edan akeh wong jak ngibadah rasane sungkan sing digedhekake keplek ceki mendem sak dalan-dalan malah do kroyokan dadi maklar biduan orang ngono kiai ini ya melu maklaran oh kiai kok maklar goro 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 kang jumedul ana ing jaman wus nyedaki jaman kiamat titikane akeh manungsa do ninggal sholat bebasan esuk sambat sore sekarat ning parandene tan gelem mertobat wau to sak sirping goro-goro jumedul Kiai Slamet Khalifah saka tlatah Kendal hatine ngrat kairing para wira pradangga lan para swarawati lamat lamat saking ketepian kapireng swaraning swarawati hanyekar pangkur jenggleng ayo nduk caping gunung jalukane masyarakat caping gunung pangkur jenggleng dijenggleng kena
pendek jamu. Jenggleng ya jenggleng. Ah iya. Sampai. Ada kene. Jenggleng ora karo ngatuk ora penak. Oh. Kowe iki nek ngatuk ya ora gantuk. Hah? Nek aku ngatuk ya ora gantuk. Ya sak gantuk-gantuke. Ana ning kono wae Mas sing jembar. Lah pendek niku kula nate ten omahe Mas pendek kali bojo kula. Lah bojo kula niku guyu, Pak. Ngopo dik kok guyu? Mas. Ning ngisor embene Mas pendek kok ana ondrone. Lah napa? Gawe apa sih Mas ondo ning ngisor emben? Lah aku takon bojone. Sing menungso kayak mau bojone. Mbak, kuwi ning ngisor emben kok ana ondo. Bojone jawab, "Yi, Mas pendek napa ngumpuli kula banci ondo." Orane bojo kula empian ngono apa? Ayo play, pergi wes. Yuk, baju. Atek. Bawani kok yo ora dibawani rugi kok. 3 juta kok. Ajak ngendi ta? Kono lho, Mas. Iya. Lu cari apa jenggleng? Aku tak lagi. Eh? Cari apa jenggleng? Aku kau siap kok jebule mbok kliwatke. Iki mau dijenggleng ke? Nggak orang krosok ya aku. Orang krosok kecilian lebihmu kok. Iki trai pati rosso. Panci cili. Ya Allah Gusti. Pati kerih kan? Kayak gede mah malah jadi sing kerih. Aku kan di loro nang jenggleng mbok ngomong ta yo. Loro apa? Bang Gedang. Loro dek Bang Gedang. Jantung goblok. Oh, jantung. Nggih kira sakit Bang Gedang. Nano-nano. Ah, nano-nano permen. Nano-nano. Yen mamajang. Hei. Agek Pak tontonan murah meriah lagi ketek mriko. Sari mening pasar. Aduh mekakehan iki piye. Wes. Lah engke kaya angrek-angrekan ngono. Weh. Ngene kok ya bojone tegel mangan kayane. Ayo. Cek nemen meneh kyaine kok ya gelemaklar wong kaya ngene. Kok pengen ngertine dimaklari kowe? Kok ngerti nek maklari? Yo kanggonku ki 500 lho. Kok 100 ya bener ya. Tekan bomu piro? 100 jare. Ngono kok ngandani kondo sedekah dhek malah ngungkret. Ngungkret kok malah separo punjo 400 ya. Ayo. Ora usah ngece-ngece. Donge ki rak yo ngamal. Monggo dulur do ngamal lho dhek malah motongi. Jane kan sing pantes aku ki diamalne ya. Ha iya. Nek ngono sing ngamal ora kiyaine. Beto karo aku sing ngamal malah ngamal kiai 400. Diterima no ya. Terima no. Apa? Yen mamajang. Ha eh. Ha ha eh. Ha ha ha. Kan. Eh, aku ning kene, Mas. Solo. Alah ditumbas 10.000 mboten napa-napa. Mboten. Wong 5.000 mawon nggih kena lho, Mo. Iya. Mesake wong niki namung 100 sapa. Kiki yo. Yen mamajang. Hawang karo. Jano. Kaya wong ngentut. Pak D. Mbok ah. Sing keras napa sing alus? Jenggeng ae rada keras masak. Sing keras. Ora tutuk-tutuk ya? Nah. Tak ngedil-ngedil ngomong. Ayo. Kampang. Wae. Keras. Matok. Opo,
Asli. Rada kemayu sithik, Pak. Wo wingi ora cincang-cincing kowe ning tegowan ngono. Pesing gae ngatean. Gareng nganti semaput. Lah perkara pesing kuwi mau? Lah kuwi mau. Saiki jek pesing ora saiki. Mesti gali jo wes. Ora mau terima pesing. Apa? Semu kecut. Gunung kecepet kok kecepet pacitan mas pacitan pacitan kok kecepet sing nyanyi sampean ku aku sampean kiai urusane kiai iya Rama piye mas pendek ini ku nek disawang manis lho manis ayo, manis wong untune gingsul kok ngebaki cangkem areng-arane merongos napa wah duneke manis kok untune gingsul jan kuwi jan nemen kuwi pacitan Barco Taman Mini please. Oh nggih. Okay. Heeh, Barco Taman Mini Duta Kendal. Nggih. Okay. Ning telung dino telung bengi mung oman 150 nyanyar. Ayo ngati-ngati. Rasain kowe. Jenengan iki kok ya gaul men lho, Mas. Apa? Rambutmu kok ya mbok temen. Walah pinjale Gusti Allah. Ya Allah. Apa tutu? Enten pinjale mo. Tuk, ana tumone. Ya Allah. Iku ana sing gedhe babone Mas sik. Ora kena nesu lho Mas. Ora kena nesu. Aku ora nesu nang. Mas, aku do ngemeke hadiah karo jenengan lho. Iya. Akekmu lho apik men. Aku jek ana siji. Ndi? Watu nek omah. Watu ndi apa? Batu yo batu ngono kuwi. Batu ake. Batu ginjal arep. Mbak dhewe. Rene to elah. Sorry Mas. Tolong. Apa le? Apa Dek? Apa Mas? Ana bocah ajaib. Napa? Bocah mangan mbak makne. Kayake ngemiki. Oh, kayak ngemiki kok mangan makne. Oh, ngerti kok brakote ngono kae meme. Miang mripate kok weruan. Lha kok panah. Kowe mau mangan apa to, Mas? Hah? Mangan apa? Ya jengkol, ya pete. Ambune batang ki. Ya. Aku tikus ngono apa? Wis tangan iki wae. Panas hutan hutan kopi mas janji ne kopi ojo ngeso-ngeso jame patet gua sebenernya duut kret duut panas hutan hutan panas hutan panas panas hutan hutan panas panas hutan hutan panas panas hutan hutan panas panas hutan haleng haleng panas hutan hutan panas panas hutan hutan panas panas hutan hutan panas
Mas Pak nggih dompet. Hati-hati wonten tuyul. Awas hati-hati. Hati-hati Pak dompetipun nggih Pak nggih. Dompet. Dompet. Era ana dompet. Pun. Atak gintung. Pun tuwon iki mun wate ngunduh niki Pak. Bayaran 100 kok ya Pak mudun dian. Haleng-haleng. Haleng-haleng. Capek. Lah jeng. Gunung. Hey. Sa. Au. Hu-ah. Tumbeni sale Tumbeni Aku ora trimo. Tumbeni. Yo. Takoni. Wosis. Sorry yo Mas, aku. Ya Allah. Lek mau ngombeni kok keyang moncrot. Kok keyang nang ngombeni. Ning ngombeni iki sing apik contone ngene lho Mas. Lah. Nun sewu lho mau. Oh. Nah. Sing sithik ngombe. Ngombe aja kekek. Wes beser temenan aku ya. Wela yo. Aja ditakoni nak nggih ngombe, Dek. Wong nggih ngombe kok ditakoni. Nek akeh ngombe aja mbok tekoni, Mas. Nek mau ora apa-apa, Lis. Mau aku wae nyamripat ora apa-apa. Berangki nyamripat pedes asli. Masa? Dundaki. Nek ora percaya mripatmu lebonono kuwi ra pedes. Jenengan aja ngerasake bokari ning mata piye? Ora. Iki aku kriyuk-kriyuk tenanan. Wong banyu kuwi pedes. Yo, baru Mas. Yo. Hei, ngapain ngombe iki, Mas? Enak toh, Mas? Enak. Ini bokari. Kosek cok susu. Wes. Piye? Kok nesunan. Bar diombeni kok terus digrebek terus. Diombeni aku nesu, diombeni pokari. Piye milih rarutane men. Ah, 100.000 klomoh kok ngene. Tundaki 5.000 please, isake. Ya Allah. Tambah nggih Pak nggih. 5.000. Ah, tambah mlaku. Ayo wis nasu kok. Mas, brenggosmu malah hilang, malah bagus lho, Mas. Bagus. Iki piye kok baguse kaya ngene? Ya Allah Gusti, monggo Pak sinten kersa mon dibating mawon, Pak. Ibu. Piye sayang? Bapak. Piye nggir? Heeh, Nak. Nyuwun, Bu. Nyuwun apa, Le? Tampek cangkemmu. Matyana mato. Iya. Sarato. Usapi Mas. Apa? Pesi. Usapi apa? Ya apa? Oh, sing jopo ora beneran sing jerone. Piye? Kene Mas. Piye? Piye mesti ngono kuwi? Napa? Pusing campur rada.
Hino mane banyu bane atur kita penggulung dangdut dadi mas. Oke, yo sip.
para rawuh iki mah tembang apa Pak? Heh? Tembang apa niku? Sri Huning. Wah penak iki mau. Lah piye? Aku sing Sri Huning Mustika Tuban. Amat banyak. Sri Huning kok tekan bintang kecil iki lho. Wis sampeane sing nembang bintang kecil sinten? Jajal ayo. Wong Sri Huning kok bintang kecil lho sampeane yo. Yo jajal. Sri Huning Mustika Tuban. Amat banyak. Kowe kakon diumnya karo sing ngarang lagu kowe aja main-main kowe. Wes lho monggo nggih. Para rawuh dados niku wau nak kepengin dadekke anak soleh salah satunya tirakat. Nak bengi do tangi, do tahajud, nyuwun wonten ngarsaning pangeran ing tengahing wengi. Wassallu billaili wan nasunniyam tadkhulul jannata bisalam. Bengi do tangi nyuwun dateng Allah didongake anake. Sebab sing iso ndadekke anak saleh niku Allah. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Suwun terus. Diragati, tirakat. Muga-muga do dadi anak ingkang saleh. Amin. Ya Rabbal bahagia duwe anak ingkang saleh. Ya Allah kula nyuwun rezeki kang barokah. Ya Allah kula nyuwun anak soleh lan solehah. Amin. Ya Allah kula nyuwun gesang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah khus nul khatimah al fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula kinten cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten lepat nyuwun diagung samudra pangsami. Monggo sarang-sarang saderengipun kondur kita hanya nyuwun wonten ngarsaning pangeran ndonga nyuwun muga-muga anak-anak putra-putra njenengan sedaya anak kula dados putra lan anak ingkang soleh. Amin. Mirungkan dateng putranipun Bapak Mutin. Ingkang satrasipun muga-muga anggenipun urip ning alam donya tansah pinaringan hidayah Allah, tansah diberkahi Allah, tundhanipun dados husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamd كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al auladana min ahli ilmi wa min ahli ibadah wa min ahli tu'ah wa min ahli shalah wa min ahli al-Qur'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barik lana fi hayatina ya Allah. Tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bisalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Semanten menewatan lepat nyuwun maaf ingkang kathah satrasipun badhe kalipur saking slamet budaya musik. Cekap saking kula saged pinanggih sanes wekdal. Wallahul muwafiq ila aqwamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
matur nuwun. Teraken lagu kangge panutup. Pun pada telepon Bopos Mu'arif sak keluarga saking kaula sak kanca Slamet Budaya anggen tepung libur dumateng panjang sami kula cekak semanten mbok menawi kelangan kelepatan kaula sak kanca nyunggung samudra bangsa sami kang kathah kula kiri wali tapi wali daya aku salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.